mewakili para alim, para ulama, para kiai ingkang dalu menika kula boten saged nyebat setunggal-setunggalipun. Kula ningali menurut catatan kawula nggih ingkang rawuh dumugi mriki nggih wonten perwakilan rombongan saking Pekalongan, saking Pemalang, Kebumen, Gerabak, Jogja, Semarang, saking Gunung Prau, saking Limpung, Cilacap nggih wonten, Demak, nggih Kabupaten Temanggung, Semarang, Kota, Boyolali, Kendal, Kaliwungu ya. nggih Kendal Kaliwungu, lan masyarakat sekitar Logong, Dawonsari, lan sanes-sanesipun ingkang kawula boten saged nyebat ingkang rawuh wonten ing mriki, insyaallah saestu badhe ngalap berkah. Allahumma amin. Ngalap berkah nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Asbab wonten ing mriki wonten makom kuburan nggih nak kula tingali makom wonten ing mriki dipun sumarekaken al-maghfurlah panjenenganipun Mbah Jumeri Sarko. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dalu menika termasuk puncak daripada kegiatan setiap malam minggu. Jadi setiap malam minggu menika wonten mujahadah Nur Muhammad Hidayatullah. Ingkang mimpin panjenenganipun Sohibul Istiqomah. Artinya sekolah Semarang daleme tiap malam minggu, malam Jumat itu pasti dumugi wonten ing mriki. Nggih menika murid Mbah Sarpun. Panjenenganipun Mbah Lidmit Gensu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula setiap malam minggu kliwon ditugaske Mbah Sarpun. Awit riyin jadi kula tugase malam minggu kliwon insyaallah istiqomah mesti dumugi mriki. Kula berangkat nak rumiyin kula berangkat dari barat jam 10 jam 11 tugase kula jam 12 ngajine kan jam 1:30. Nah, saat ini sudah 3 bulan 4 bulan yang 4 tahun hampir kula berangkat dari timur sebab wis mungkin wonten Bandungan Gamasa insyaallah. Allahumma amin. Niki kula wau nggih berangkat saking Gamasan. Alhamdulillah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya dumugi wonten ing makom karomah. Kuburan sing mengandung karomah ditekani dari segala penjuru. Ya ana bupati, ana wali kota. Kula ketemu teng mriki. Ana putrane Bung Karno. Kula ketemu teng mriki. Nggih, saka ndi ketemu kene. Sebab napa? Orang itu jangan memandang syariat tok. Ya benar.
nak memandang syariat akeh wong keliru. Kebiare donya berarti ya. Kebiare donya. Kebiare donya itu ya orang sakniki niku, maaf saya katakan menghargai seseorang itu karena kebiare donya. Iya bener. Angger donyane akeh, bodho kaya apa digugu. Leres mboten? Iblis berarti. Pinter kaya apa, ngerti apa ning nek ora donyane akeh disepelekke. Judi ya. Kula niki ngalami ngerti ora mung cerita tok. Wong kula niki mantan lurah 16 tahun. Nyata. Mantan anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah ora ndek-ndekan. Timur Tengah 8 tahun ora ndek-ndekan. Nggih ta, jadi kula nak ngomong ki lakoni. Blak-blakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sosok daripada Mbah Sarkun menika persis kados guru kula makrifat. Jadi Mbah Sarkun niku ahli makrifat. Aja didelok dhahire. Kados guru kula ahli makrifat. Panjenenganipun Aba Yusuf Waliullah. Nggih, gerabak guru kula makrifat. Guru kula ingkang luar biasa Gus Jogo, Mbah Mat Watu Congol, Mbah Darhar, lan sak sanes-sanesipun. Nak didelok wong mesti nyepelekke nang jalan sebab wonge mesti kering-kering. Ora lemu-lemu senengane mlaku. Banyak orang keliru menilai. Nak Mbah Suri kondo kala wau sebab mendelik kebiarin dunia. Tapi kenyataanipun setelah meninggal dunia, kula tingali muridé, para murid yang dari jauh sami datang mriki. Apa sing dijaluk saka Mbah Sarkun? Bondo ora duwe, Tegal ora duwe, sawah ora duwe, mobil ora duwe. Ning kenang apa kok teko tekan kene, termasuk dapurmu Sobri. Kami kula Sobri do teko nang kene. Menika nek ora ana karomah, ora ana berkah Allah Subhanahu wa taala. Ana panggonan nang tengah alas, gong liwang-liwung, kiwa tengen kuburan omah ning siji tok. Kenapa dapure Surya teko tekan kene? Amin. Gus Suri, iki kanca kula nek dapur ya kena to. Nggih ta? Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab sing disuwun barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula karo gengsu, jamaah gengsu niku tak jenengi jamaah tali asu. Asu. Ndi Pak Sugeng mesti seneng doleke jamaah tali asu. Dengan Rasman Serik mengikuti Pak Sugeng termasuk kula golongan tayi asu. TAI taat agama Islam, asu ahli surga. Allahumma sholli ala Muhammad. Asu aku suka ulama. Aja ndelok potongane gede-gede gondrong. Sebab Allah mboten ningali sandangan ora rupa. Kaya preman. Innallaha la yanzuru ila atsamikum wala ila suwarikum walakinallaha yanzuru ila qulubikum. Sesungguhnya Allah tidak melihat pada saudara-saudara sekalian bentuk badane sing ganteng mboten, pakaiane sing apik-apik mboten. Ananging Gusti Allah mirsani ila qulubikum nang ati. Mula pengajiane malam minggu teng mriki ora ngaji syariat mboten. Ngaji ati, ngaji rasa. Mula golongane kabeh mantan gali-gali mayoritas. Allahumma sholli ala Muhammad. Atine gali-gali gayuh ajaraning para wali. Ayo, piye saiki arep nentang piye saiki tindakan kaya ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula kula pesen ingkang rawuh wonten mriki murid-murid
Mbah Sarkun aja mung sekedar saringat tok, tapi makrifat ilmu rasa ilmu ati. Aja ndelok rupa ning jero ati. Iso ngerti nak kumpul dadi siji. Nek ora kumpul dadi siji kok kene wegah wong tengah alas ora ana tangga teparu. Setuju? Setuju? Ora tak karo jagong saiki. Ngeten mawon insyaallah. Santai. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula kula ngajak panjenengan sedaya wonten ing mriki. Kula wau teng mlebu nang jero geguyonan karo Gensu. Pak Sobri, ya. Panjenengan tugase nyocot. Ora nyocot tok, aku tugase nyocot karo bacot. Lah, jenengan tugase apa? Nampa amplop Pak Sugeng ngono. Jadi Pak Sugeng tugasnya nampa amplop, kula kandha amplop ora penting Pak Sugeng. Sing penting isine amin. Kula ya diwehi amplop niki isine pira ora ngerti karo Pak Sugeng nggih mau. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut. Nggih, kula rebudian karo jenengan saiki. Aku mbok catetan sebab saiki kiai tak ngaji itu wah tansah ngati-ati mesti nggawa kepek nggih sebab dimirengake pidatone ngajine rak clewa-clewo mangke malah kadang-kadang nang kanane iso dadi demo dadi demo wonten pesen saking Imam Ghazali secara tersirat Mbah Sarkun ya wis tau ngendikake jebulane Imam Ghazali niku duwe juruse cacahe 13 ini makrifat lho nggih juruse ana 13 iki jenengan atak warai dibagi 13 dibagi 13 kanca ben paham sing nang kono 2 kanca. Nggih. Dengan mangkeh nirokake 2 kanca sing kono kudu sing banter. 1. Enggak sing muni kana 1. 1 kali 2 pira nggih? Yang singkat adalah napa? Waktu. Enggak muni siji mriko 1. Napa? Yang singkat yang singkat adalah waktu. Nomor loro niki. Nomor loro saking mriku 2 yang menipu. Banter 2 yang menipu adalah dunia. Nah, kurang muni 1, jenengan muni yang singkat adalah waktu, ngoten. Nah, kula muni 2 yang menipu adalah dunia. Dapake nggih dengan 1 2. Saiki 3 kene. Kene. Nah, nggih. Kene wong 4 5 golek wong 5. Wong 5 nggih. 3 yang dekat adalah apa? Kematian. 1 orang yang 1 yang singkat adalah waktu. 1 2 kurang banter sing muni kono. Ora kene. Baleni 1 2 kurang kompak, kurang banter karo semua. 3 kematian. Oh 3 Yang dekat kematian. Yang dekat adalah Kematian. Iki ajarane Mbah Sarkun nggih. Wis tau dingendikake nang ngene kula nularke tok tak catet kalingan. Iki 5 golek 5, nomor 4. Yang 4. Ayo golek wong 5. 4
Banter. Yang 4. 4. 4. Yang besar Yang besar adalah apa? Hawa nafsu. Yang besar, yang apa itu? Yang besar adalah hawa nafsu. 2. Waktu singkat. Kedua munine ya yang menipu adalah dunia. Ngono aja satu kok. 1. Waktu singkat. Singkat adalah waktu. 4. 4. Yang besar adalah hawa nafsu. Ngono jadi tak kon ngapalke loro-loro telu-telu apa ngapalke siji-siji ngono lho. Maksude 5, sing 5 kene. Banter jero lupatno niki. 5. Yang berat. Ayo tiroke. Yang berat adalah amanah. 5. Apa 5 kuwi apa? 5. Aja ngono 5. 5 kuwi jawabe. Yang berat adalah amanah. 3. Yang paling dekat adalah kematian. 3 kudu ngono jawabe. Saiki nomor 6 ibu-ibu niki karo bapak niki. 6 nggih. Deling-eling nak kula muni 6 dengan mangke muni yang sulit adalah ikhlas. Nggih. 6. Aja muni 6. 6 iki apa? 7. Iki grup karo iki jiro lupa ini 7 bareng-bareng. Yang mudah adalah apa? Dapate nggih. Yang mudah adalah berbuat dosa. Ayo. Nggih. 7. Yang mudah berbuat dosa adalah berbuat dosa. 4. Yang besar adalah hawa nafsu. Jadi sing 4 ya muni banter ngono. Nggih, 1. Yang 1. singkat. Kok tak baleni ben apal. 8 sekarang 8 iki. Sono, 8. 8 nggih. Yang susah adalah apa? Sabar. Yang susah adalah 8 nggih. Kalau saya muni 8 jawabe sabar. Kono semuni kono. 9 ibu-ibu 9 ngene 9 yang sering lupa 9 yang sering lupa tiroke angka 9 lho niku 9 nak muni 9 jawabe yang sering lupa adalah bersyukur bersyukur nak kula bilang 9 jawabe yang sering lupa adalah 10 dhuwur niku para loro kan dhuwur sing banter wong lanang suarane yang membakar amal nomor pira wi 10 yang membakar amal adalah gosip gosip nggih isih telu. Gini. Nomor 11. 11. Kono 11. 11 nggih. 11 yang mendorong ke neraka. Adalah apa? Lidah. Lisan. 12. 12
pirang-pirang oleh Pak. Sekut itu. Dia 12. Halo. 12 ini pojok mriki kalih punika. 12 yang berharga adalah apa? Iman. Yang berharga adalah iman. Sekarang tik terakhir 13 mriki. Sing terakhir bareng-bareng. Sing terakhir bareng-bareng 13. Yang ditunggu Allah adalah apa? Tobat. Ayo, saya kita baleni saka nomor 1. 1. Ya, 2. yang menipu adalah Jakalke 2. Sing muni kono 2. Nah, 3. yang adalah kematian. 4. 5. Yang berat adalah amanah. Nah, 6. 6. Yang sulit adalah ikhlas. 7. Apa mulai? Yang mudah adalah berbuat dosa. Yang susah adalah sabar. 9. Bersyukur. 10. Gosip. 11 adalah lidah. 12 yang ditunggu Allah adalah saiki bareng-bareng kalih kula tiroke. Nggih. Yang singkat adalah waktu. Yang menipu adalah dunia. Yang dekat adalah kematian. Yang besar adalah hawa nafsu. Yang berat adalah amanah. Yang sulit adalah ikhlas. Yang mudah adalah berbuat dosa. Yang susah adalah sabar. Yang sering lupa adalah bersyukur. Yang membakar amal adalah gosip. Yang mendorong ke neraka adalah lidah. Yang berharga adalah iman. Yang ditunggu Allah adalah taubat. Kabeh niki sing kula wacake tersirat dalam kata-kata yang tidak langsung maupun langsung dalam amalane Mbah Jurmi Sarpun. Kula mengikuti marai. Nggih ta? Mulana sing teko mriki niki dadi Jumeri Sarpun tenan, Sarpun tenanan. Nggih, sing kesasar kudu napa malih khol ke-12 tahun si Mbah Jumeri Sarpun. Kudu rukun bersama. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Jalin persatuan antar umat beragama. NKRI harga mati. Tepuk tangan. Niki ngaji kok nggih. Ngaji ini ngaten iki sing selawatan sing pun kathah kula ora selawatan ora apa-apa ming arep bedah makrifat yang sering diucapkan secara langsung utawi tidak langsung kalian Mbah Jumeri Sarpun. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Dari sekian 13 niki pundi sing perlu kula terangake tak jelasake. Tobat nggih. Tobat nggih. Aku tak ngaji tobat saiki. Menungso menika nggih. Masya Allah. Urip nang alam donya menika sementara. Akhirat selama-lamanya.
Nang dunia ki sementara, akhirat selama. Teng dunia menika wong nak seneng pasti nemoni susah. Mesti ana susah ya ora seneng terus. Masya Allah. Paling seneng nang dunia itu napa? Napa? Dadi nganten. Dadi nganten itu paling seneng ora bosenke kok. Nggih. Nah, dadi nganten sakmene niki kula tak rasake paling seneng duwe omah, duwe mobil, duwe apa-apa. Ora pancen seneng. Ning manjan dadi nganten iki seneng. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Ning seneng-seneng dadi nganten suwe-suwe kadang susah. Lho susah piye? Tanggung jawab kadang sing wedok seneng-seneng bar kuwi ya ngrasake lara wetenge. Engko baleni meneh lali. Seneng meneh, lali meneh. Ayo petang ngono ora tak terangke. Allahumma sholli ala Muhammad. Uang sing susah, walaupun uripe nang isor kretek, pasti juga mengalami seneng. Iku donya. Donya niki makhluk. Selain Allah niku makhluk. Jabatan, pekerjaan, makhluk. Bunga, susah, sifat yang bersifat jamat, af'al itu makhluk. Allah pencipta Al-Khaliq. Dunia menikah selalu ganti, ora selama-lamane. Harta benda sok diganti karo anake. Ora gawa mati. Betul? Betul. Ora gawa anake, gawa putune. Bahkan wong tuane mati, anak putu ora itu apa-apa, entek-entekan. Gawe main. Ora itu sisa ganti wong liya. Ora itu warisan. Iku donya. Jabatan nggih ganti. Lurah ya diganti 6 tahun ganti, nah, maju meneh kena. DPR 5 tahun, bupati 5 tahun ganti. Presiden ya 5 tahun ganti, nyalon meneh kena. Iki dunia ora selama-lamanya. Iki jeling-eling. Maaf, bojo mawon nggih ganti yo. Aku lagi tinggal mati bojone, terus ganti. Ganteni. Nggih ta? Jebulane Gusuri ya ganti. Aku ngerti aku ngomong sak dalan-dalane. Nggih nek ganti. Sebab mati. Ning aja gonta-ganti. Aja. Nggih nek bocah aja gonta-ganti. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Mulai lurah ya ganti, DPR ganti. Bojoe ganti. Panggonan yo ganti kok kula. Nang Mendungan saiki nang Bandungan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut nggih. Nggih, pripun? Dane cara wong Jawa niku ngoten to. Nek ora mondok sliramu luwih becik bojo ngoten to. Betul. Nggih, mulane penting. Dunia ini penting, nggih ta? Nggih. Wong nang alam dunya kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Dunia niki sementara, akhirat selama-lamanya. Dunia niki makhluk. Makhluk niki ora iso nekake manfaat madharat kecuali dengan izin Allah. Manfaat madharat itu napa toh, Pak? Ya manfaat madharat toh. Napa manfaat madharat Pak dulu? Makhluk iku ora iso nekake manfaat madharat kecuali dengan izin Allah. Nggih. Makhluk niku butuh karo Gusti Allah. Gusti Allah niku Khalik. Ning Gusti Allah ora butuh karo makhluk. Pak Kaji Kasman butuh karo Gusti Allah. Sobri ya butuh karo Gusti Allah. Bupati butuh Gusti Allah. Pekerjaan butuh Gusti Allah. Warung, sawah, tegal butuh Gusti Allah.
Ning Gusti Allah ora butuh Pak Kaji Kasman, ora butuh Sobri. Aku nek sing wis paham nak liyane kan ora. Bukan balik tapi nyata. Sawah butuh Allah, Allah ora butuh sawah. Gusti Allah kok butuh sawah. Pekerjaan bupati butuh Allah, Allah ora butuh pekerjaan. Masa Gusti Allah kok butuh pekerjaan arep ngelamar? Mula sing jenenge kejayaan, kebahagiaan lan kesuksesan makhluk dalam genggaman Allah. Kejayaan, kebahagiaan, kesuksesane Sobri, Kaji Kasman, Gusuri kabeh, bupati, camat, lurah, kejayaan, kebahagiaan, kesuksesan makhluk dalam genggaman dan kekuasaan Allah. Awak ini dalam genggaman kekuasaan Allah. Termasuk nang kene iki dalam genggaman kekuasaan Allah. Sebab apa? Allah Al-Khaliq, Allah itu pencipta. Allah Al-Malik, Allah yang menguasai jagat raya, sing menguasai dapurmu kabeh Sobri. Allah Ar-Razik, Allah yang memberi rezeki. Mula nek ana wong ngunekke rezeki saka sawah, nek ora nang sawah ora panen pari, syirik. Sebab yakin karo makhluk. Betul? Betul. Sawah niku asbab. Sebab nang sawah nandur pari, panen pari. Sebab nang sawah nandur pari, ora panen pari, bertahun-tahun dipangan tikus. Bener apa mboten? Orang duwe sawah, Allah kuasa mangan beras. Pak Sugeng ora di sawah, mangani wong pirang-pirang. Wah, kuwi duwite saka ndi? Pancen bagiane nampa amplop. Allahumma sholli ala Muhammad. Basarkun ora di sawah Tegal. Tamune pirang-pirang. Allah Razik. Allah yang memberi rezeki. Angger teko nang kene kudu mangan, kudu mangan. Kula pun ngrasake kok, ngerti kok. Sebab Allah Razik, Allah yang memberi rezeki. Itulah makna iman yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tobat, kudu tobat tenan, memahami makrifat. Pekerjaan, jabatan ora iso ndatangke kebahagiaan. Allah sing ndatangke kebahagiaan. Betul? Asbab jabatan Allah memberi kebahagiaan. Sebab jabatan Allah orang memberi kebahagiaan. Lah kena kasus mlebu nang penjara. Tanpa jabatan Allah kuasa beri kebahagiaan. Itulah makna iman yakin la ilaha illallah. Mula nang kene nak malam minggu gensu sing tahlil iku la ilaha illallah. Wonten tikus-tikus do mlayu kabeh nang kene semene ngono kuwi. Nang tengah alas ngantek kemeng. Mula jenengan saya sarankan malam minggu pilih datang ke sini. Biaya ini ganti-ganti panjenenganipun menika malam niki sakjane tugase minggu age. Mbah Kiai saking Magelang Mbah Kiai masyaallah. Muhammad Nasori. Kula bagiane malam minggu kliwon teng mriki. Istiqomah ngaji rasa. Zikir sebanyak-banyaknya. Nang omah ora kok berteko kene malam minggu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nambah kakean gawean. Jadi selain Gusti Allah niku makhluk, Allah Khaliq, nggih. Paham nggih? Oh kudu nyambut gawe mangkat nang pasar. Nah ora nang pasar ora iso mangan, itu mbok sirik niku. Iki marake duit-duit nang pasar nang toko niku makhluk. Ojo yakin karo mak toko.
Yakin karo Allah yang memberi rezeki. Insyaallah, Allahumma amin. Allahumma amin. Sering kula bolan baleni, obat ora iso mareni. Nah obat bisa mareni ora ana wong mati nang alam dunya. Mbah Ki Sarkun ora bakal meninggal. Nang rumah sakit yo meninggal nang Mbak Mujirin. Nabi-nabi ora bakal meninggal. Wali-wali, ulama, sahabat ora bakal meninggal. Nah obat iso mareni. Mula nak jenengan berobat mengatakan obat iki sing marake mati ampuh niku jenengan dah keplebon syirik. Keyakinan la ilaha illallah berkurang. Jadi asbab berobat Allah beri kesembuhan. Asbab berobat Allah tidak beri kesembuhan. Sebab saya marani Gusti Allah. Itulah makna iman yakin la ilaha illallah. Iki ngaji ngeten iki arang-arang. Biasanya nak ngaji iki kiai ini maaf bisa ndak ngritik tapi kenyataan. Liane guguyon, nyanyi-nyanyi terus awal dengan akhir. Masyarakat bengkak-kakan tok bali ini ngaji apa wah ya ini lucu. Nggih ta? Niki ngaji makrifat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula gadah kanca jenengane Ahmadi. Sinten? Ahmadi. Teko Ahmadi. Ndi Ahmadi? Mboten nonton. Ya nek ana nyuwun ngapunten. Ahmad ini lara setruk orang Jawa Timur. Tambake rono rene ora mari. Dokter pirang-pirang ora mari, dukun kiai ora mari. Nang jero kamar ora iso mlaku. Anake pirang-pirang. Mling mangane entek-entekke go swakul entek. Orang Jawa Timur, Ahmadi kancane kula. Obat oleh somareke. Suatu saat Ahmadi menika pripun hadirin ditinggal nang pasar karo sak keluargane. Karo bojone nang omah dhewean. Atukoke jajan pasar. Allahumma sholli ala Muhammad. Iku ora cerita niki kenyataan Ahmadi. Suatu saat hadirin Ahmadi menika tulang tulung jaluk sego. Ora ana sing nang omah tinggal lunga. Ahmadi melihat dua makhluk Allah yang sedang merambat nang dhuwur. Para jengking. Apa? Oyak-oyakan para jengking. Arep kawin iki. Nak loro ya arep kawin. Nak kawin sing lanange sing oyak apa dioyak? Sing oyak lanange. Oh ya pas. Ari kalau oyak-oyakan kalau jengking sing siji gigal. Ngerti kalau jengking? Tunggang skorpion digali sikile. Mlebu ra nggawa kathok. Nyobat. Ngantuk manuke. Mandang manuke langsung sikile ubah sing setruk niku hadirin. Masya Allah. Sikile ubah. Mandang sira siji gigal nututi, sing nututi lanang kok wedoke iki. Lanane sing tiba dike wedoke. Wikali nemplek isirahe ngentup nggon gulune. Tangane dintup dadi mari terus ngadep. Mata ngadep jipuk sego. Jipuk sego denang tritian mangan sego. Keluargane bali saka pasar. Kaget kok mangan sego sapa sing jipuke tak tinggal lunga. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhire ditakoni dheweke cerita tulang tulung jaluk sego rano sing anu cerita anane kala jengking ngantuk tangga teparuda dadi marine. Tanpa obat Allah kuasa beri kesembuhan. Itulah makna iman yakin la ilaha illallah. Ini berarti bukan berarti nak jenengan loro rasa berobat ora.
Ya berobat, kula ya berobat. Nggih, nek aja yakin yang menyembuhkan Allah. Yang nomor satu sugesti di dalam hati ini. Sugesti. Kula ngalami marahi kok. Bojo kula ini masuk rumah sakit nginep ana ping 75. Ora ngeri. Kula nak ngaji berangkat ke rumah sakit, pulang rumah sakit. Ya. Dit adalah makhluk. Ora gumun karo makhluk. Kita ikhlaskan. Meninggal, masya Allah. Dawe kan kitab Durujen. Nak wong lanang ditinggal mati, kudu cepet-cepet golek bojo. Nggih, bojone itu nangis nang kuburan, nak sing lanang ora ndek bojo-bojo. Mulane gensu dongake muga-muga entuk bojo. Nek nak wong lanang tinggal mati ana idah 4 sasi paling tidak. Aja metu-metu, aja macak-macak nang jero omah. Ini nyambut gawe ya kono orang di rumah nang sekolah Indonesia ya. Nah, aku ora nganti ranus golek bojo. Nggih. Sing seneng aku pirang-pirang tak istikharai golek sing cepak wae gak masak. Nak pulang 10 menit wetan ngulon, apa nek dalane wis ombo pira-piri. Sakjane arep entuk wong Magelang kan sore aku. Ya Magelang tapi Masya Allah ya Rabbi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi makhluk itu dinafikan, yang ada dalam hati adalah kebesaran Allah. Dunia penting. Dunia penting. Dunia ono pertanian, ono perdagangan. Ono jasa. Pertanian penting. Penting. Sing penting usaha pertanian, usahane. Ora penting tanpa usaha. Panggonane nanti nang sawah hasil padi jagung. Nah, penting, sing penting usahane, penting tanpa usaha. Perdagangan penting. Sing penting usaha atas perdagangan. Usahane. Ora penting tanpa usaha. Tempatnya nang toko, nang warung, nang dalan, hasilnya laba. Betul? Perindustrian penting. Penting, sing luwih penting usaha atas perindustrian. Usahane ora penting tanpa usaha. Tempatnya nang pabrik, hasilnya bahan, bangunan, mobil, katok, cawet. Utang, nanti jadi pabrik. Usahane. Oh iya, kopiah lah macam-macam. Jasa penting, lebih penting usaha jasa. Tempatnya di kantor, hasilnya adalah gaji dan seterusnya. Dunia penting. Sing penting usaha. Kata guru saya, ngendikake dunia iki dikuasai. Nah wis duwe donya aja letakkan di atas kepala, di bawah kaki. Do'il mal tahta rijl wala tado'il mal faqor ra's. Letakkan dunia di bawah kaki, jangan di atas kepala. Mumet. Nggih mboten? Donya iki padane kula dadi lurah tinggal, DPR tinggal. Bojo mati ya dongake ras manganu getuni. Nggih, dongake. Rabi meneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Nak dunia penting, hadirin. Akhirat penting, napa penting? Agama penting, napa penting? Ning sing luwih penting usaha agama. Ora penting tanpa usaha. Ora ngaji. Ora gelem kumpul dalam majelis ilmu. Penting. Awet jam 5 tekan jam bengi ming nonton TV. Global bal-balan. Ora ngaji. Ya padha waktu ngaji kumpul. Nah, usahanya sing penting. Usahanya tempatnya teng pundi? Ayo, agama panggonane nanti nang ati. Jangan ngene iki ngaji nang ati.
Ora nang masjid. Nang masjid kok apike nang jero masjid tok. Engko metu nyolong sandal. Nah agama nang pesantren, apike nang jero pesantren. Metu ya jadi gali lebih baik mantan gali daripada mantan pesantren. Betul? Tepuk tangan. Lanjut. Gengsu lah ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki ngaji rasa, kula ora ngaji masalah bab rukun salat, ya tertib salat ya ora. Ini ngaji rasa sing kena dirasake. Insyaallah. Allahumma amin. Allahumma amin. Masyaallah bisa jan. Tambah nggih? Jadi agama niku penting, akhirat penting, sing luwih penting usaha atas agama, panggonane nang ati. Hasilnya apa? Hidayah Allah. Hidayah Allah. Mula nak dengan pengajian ojo gumun sing panggonane hebat. Pengunjungnya pirang-pirang, sorak-sorak, rame-rame. Jangan gumun. Nak kula ngaji ora perlu sakeh sithik yang bisa mendatangkan hidayah daripada akeh orang mendatangkan hidayah. Ya luwih baik akeh tetep akeh, yang penting dapat mendatangkan hidayah. Mulane mujadahe Mbah Sarkun dijenengi Mujadah Nur Muhammad Hidayah. Ora ndek-ndek monggo Bu. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Ora kudu akeh hidayah. Tak kandhani sedulur-dulur. Agama kuwi ora kena pinter-pinteran. Agama kuwi manut-manutan, faham-fahaman. Kowe manut sapa? Pahame piye? Gurune sapa? Paham? Nah, agama pinter-pinteran sing mlebu swarga wong pinter tok. Rono muridé Mbah Sarkun bodho-bodho kabeh. Ora iso ngaji. Ning ati. Ngaji ati. Nah, agama pinter-pinteran sing munggah kaji wong pinter tok. Wong bodho ora iso munggah kaji, kok kowe bodho. Mulane manut-manut karo imam munggah kaji dongane. Sak geleme nak munggah kaji ora kudu nggo basa Arab. Agama niku ora kena pinter-pinteran. Nah, agama pinter-pinteran wah wegah ngrungokke wong sing ngaji kae ora susah. Usah pinter aku kok. Nggih, sing kudu pinter-pinteran apa? Gawe pesawat kaya Habibie. Gawe kapal terbang, dokter ku pinter. Matematika kudu pinter. Nek agama ora kena pinter-pinteran. Faham-fahaman. Mulane maaf. Banyak doa rukun. Gitu, antara satu sama lain. Antara orang nuduh lho niki kula ngrasake. Islam karo Islam, wong Islam, tokoh karo tokoh. Rebutan santri. Rebutan amplop. Rebutan ilmu. Isi amplop. Isi amplop. Aturan wis amplop ora isi amplop. Ojo ngundang kae. Engko ndak ngene. Aku ngrasake ojo ngundang sobri wong pedhek. Tapi PDI Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Mangno nak ngaji kula itu walaupun kula biyen aktif nang partai, sudah ngaji, tidak pernah dalam forum pengajian saya ngomong politik. Sing tak ngajekke ilmu rasa. Paham nggih? Paham nggih? Jadi Mbah Sarkun niki ngajari awake dhewe iki golek hidayah.
supaya tobaté taubatan nasuha, memperbanyak zikir. Nah, saiki tak wacake hadise. Aku nggo prek-prek ngeten iki marai ben gampang ana sing takon, "Lho ini catetane?" Ya. Keutamaan membaca kalimat tauhid la ilaha illallah. Iku usule jenengan Mbah Kasman. Jelalah kok pas iki tak rencanake sekolah iki mau. Betul kencan. Ora kencan lho kowe. Sebab apa? Makrifate padha nyambung. Jadi wani ngomong dhewe kuwi walaupun di dakwa dadak tuwa iki. Tak masalah. Wah disabda karo Mbah sapa ki Mbah Sarkun kon dodolan wedang kok. Jajan piye? Kowe nek bar wedang ikhlas apik tunggone esuk kowe nang Mekah ngono ki. Oh malah mun kok kan Mekah tenan. Alhamdulillah nang Mekah terus disusul kali garwane nang Mekah kaji kabeh. Uang adalah makhluk duit. Ya, duit tidak bisa mendatangkan ke Mekah. Allah yang mendatangkan ke Mekah. Sebab duit-duit iso tekan Mekah. Sebab duit-duit ora iso tekan Mekah. Tanpa duit-duit kuasa tekan Mekah. Kula nu kaji ping 9 ora dol sawah tegar. Umroh. Ya. Mbah nek ora ngerti duite ora ngerti wong aku ora golek duit. Ning piye duit goleki awake dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Lewat asbab. Jadi nyambut gawe iki asbab. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yu'ta birrajuli yaumal qiyamati ilal mizan. Fayahruju lahu tis'atun wa tis'una sijlan. Kullu sijlin minha maddal basari fiha khotoyahu wa dunubuhu. Fayudau fi kafatil mizani. Summa yukhraju kirtasun mislu unmulatin. Diroke unmulatin. Unmulatin. Alif nun mim la ta marbuta. Unmulatin. Dengan nang omah ngapake unmulatin. Ngono jelas tekan swarga tenan kuwi kok. Nggih. Fiha syahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh fayudau fi kaffatil ukhra fayarja'u ala khotoyahu. Artinya nanti pada hari kiamat ada seseorang yang didatangkan ketimbangan amal. Sopo ora ngerti. Lalu dikeluarkan 99 bundel. Setiap bundel selebar pandangan mata yang berisi catatan kesalahan dan dosanya. 99 bundel kuwi isi kesalahan dosane nang alam dunya. Kebak dosa. Kaya dapurmu Sobri. Dapurmu Kasman. Iki dapur ke apa wong jamaah tayasu anjenano. Taat agama Islam ahli. Kemudian diletakkan di salah satu daun timbangan sing 99 itu. Wah, tinggal sih. Tak 99 tinggal siji to nggih. Setelah itu dikeluarkan kertas selebar ujung jari. Namanya unmulatun. Ngono nak umulatin kan majrur. Setelah itu dikeluarkan unmulatun. Wah, sekertas selebar ujung jari yang bertuliskan persaksian bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Tulisannya seujung jari unmulatun itu tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu diletakkan pada daun timbangan yang lain sing 99 kebak dosa.
maka lembaran kertas yang kecil itu menghapus semua dosanya. Amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la nangati, la nangati sebiatoreko ila ke atas, kini ha nang kene kiri, ila nang kanan, Allah nangati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saking-sakingnya kan orang ngerti yang ngerti jo la ilaha illallah sih jadinya ati ya atas mriki dodo terus kiri terus illallah nang ati. Maksud niki? Maksud nggih? Lanjut. Wonten hadis lintunipun dipun ngendikaaken malaikat Jibril. Malaikat Jibril niku sinten? Malaikat muqarrabin. Perdana Menteri ini Gusti Allah niku papat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Jibril sing ngedunke wahyu, Mikail ngedunke udan rezeki, Israfil nurumpet, Izrail sing nyabut nyawa. Perdana Menteri ini nggih menika papat. Nah cara biyen waperda ngono nak jan biyen. Malaikat Jibril niki gurune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku mboten sekolah, ora mondok. Nabi ummi, buta huruf. Nabi gurune langsung malaikat Jibril. Malaikat Jibril alaihi wasallam datang dengan membawa ayat Ibrahim 48. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma tubaddalul ardu ghairul ardu samawati wa barazu lillahil wahidil qahar ingkang artosipun pada hari ketika bumi diganti bumi yang lain dan demikian pula langit dan mereka semuanya di padang mahsyar berkumpul menghadap kehadirat Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Benjam itu kumpul ke nang padang mahsyar. Terjadi dialog antarane Nabi Muhammad kalian Jibril. Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, wahai Jibril, bagaimana keadaan manusia nanti pada hari kiamat? Jibril menjawab, wahai Muhammad, mereka berada di atas bumi yang putih dan belum pernah ada orang yang berbuat dosa di sana. Maka ketika jahanam menggaung satu kali, maka malaikat berpegang pada arsy. Dan setiap malaikat berdoa, malaikat itu jutaan. Dungane, ya Tuhan saya, ya Tuhan, saya tidak memohon kepadamu kecuali keselamatan diriku. Pada waktu itu nanti gunung-gunung, waktu itu seperti bulu yang dihambur-hamburkan Muhammad. Gunung ngarani kaya bulu mabur, betul-betul kiamat. Nabi Muhammad tanglet dumateng Jibril. Wahai Jibril, wahai Jibril, yang dimaksud dengan bulu yang berhambur-hamburkan? Jibril menjawab, bulu yang dicabut dan dihambur-hamburkan. Sementara bukit mencair karena takut jahanam. Wahai Muhammad, nanti pada hari kiamat jahanam itu didatangkan sambil menggaung satu kali, yang tali kekalnya dipegang oleh 7.000 malaikat hingga menghadap sisi Allah yang maha mulia, yang maha agung. Allah berfirman kepadanya pada jahanam, wahai jahanam, bicaralah kamu jahanam, sekarang kamu saya datangkan. Jahanam berkata, ripun kata jahanam, la ilaha illallah, demi kemuliaan dan kebesaranmu, sungguh
hari ini saya akan menyiksa orang yang telah memakan rezekimu dan menyembah selain pada engkau. Tidak akan bisa melewati saya. Siratal mustaqim, ora iso melewati jahanam orang yang tidak mempunyai surat izin. Ora iso melewati, kecemplung kabeh. Nabi bersabda, wahai malaikat Jibril, apakah surat izin nanti pada hari kiamat yang dibawa oleh umatku yang bisa melewati jahanam? Jibril jawab, wahai Muhammad, terimalah berita gembira. Sesungguhnya umatmu telah mempunyai surat izin untuk hari kiamat. Ingatlah orang-orang yang bersaksi dengan membaca kalimat La ilaha illallah. Lama nanti ini mujadai La ilaha illallah mesti kenceng Pak Sugeng itu. Nanti aku buatin orang rampung-rampung belar. Ngantek kemang. Ya apa-apa, makrifat kok. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin kok dapure gesu lewat kok masyaallah. Kita omong kok lewate pancen wali kok. Kaya Bagong wali itu napa wali? Kuciran. Wali. Amali saka peli. Oh, masyaallah. Kali. Gayo ajarane wali. Ah, niku ruwake. Wahai Muhammad, terimalah berita gembira, sesungguhnya umatmu telah mempunyai surat izin untuk hari kiamat. Ingatlah orang yang bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah itu akan melewati titian jahanam dengan selamat. Sing jenengane unmu unmulatun kertas ujung jari sing ana tulisane la ilaha illallah. Nah saiki ora latihan. Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalan jannah. Masyaallah. Nabi Muhammad bersabda, segala puji bagi Allah yang telah memberikan ilham bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki ana nganu setunggal cerita biyo. Ana kiai di santri duwe biyo. Biyone niku mendiwari kalimat tahlil la ilaha illallah. Liyane ora iso. Nah liyane kan ono sing iso nyanyi. Assalamualaikum. Nah iki ora salah niku biyone diajari la ilaha illallah. Ketemu yo la ilaha illallah. La ilaha illallah. Biyo. Nah, suatu ketika biyone mati ditubruk kucing. Biyone ora muni, kiyaine sedih nang jero kamar terus. Nangis. Ya sedih prihatin. Nangis prihatin biyone. Santri-santri do mikir, iki Pak Kiai kok nang jero kamar terus ora mujahadah, ora mulang ngaji aran ya napa iki. Slidik punya slidik, jebulane Pak Kiai niku biyone mah sing biyone maca la ilaha illallah. Akhirnya lurai santri ora wong pira urunan duit. Nah, duit ya penting kadang-kadang. Adaturke Pak Kiai ben tuku biyo baru benso mulang ngaji. Dodok-dodok assalamualaikum Kiai. Sampun pinten-dinten boten mulang ngaji. Wonten napa kok kula nggih boten mireng sak sampunipun biyone menika seda. Iki rene santri ngeten kula badhe matur, kula pun urunan duit niki mangke damel tumbas biyo, mangke jajari la ilaha illallah. Ora saka kuwi. Ora sebab matine biyo kuwi terus aku sedih kuwi ora. Lah ngoten napa Kiai? Ya matine biyone ora sebab saka biyo mati kuwi. Biyo kuwi tak ajari maca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ning kenang ngopo ari kala mati ditubruk kucing. Kok suarane ora la ilaha illallah ditubruk kucing. Wong dipangan suarane kok min suarane mak keyak. Sedhian mingguwi
Mula apa? Jenengan belajar la ilaha illallah yang luar biasa insyaallah. Allahumma. Saya bacakan lagi satu hadis. Nggih. Satu hadis tunggal malih. Bilang-bilang tak wacake kabeh niki wong ngaji di bahasa pun kudu nggo catetan kula. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asline mboten kula waca terlalu panjang terjemahane mawon nggih. Pada suatu hari Jibril datangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diulang terus. Wahai Muhammad, Tuhan menyampaikan salam untukmu. Wah. Menanyakan kepada kamu, kenapa engkau ya Muhammad, engkau dalam keadaan sedih dan risau. Jadi Nabi sedih ini Tuhan dinilai malaikat datangi. Padahal Allah telah mengetahui apa yang terjadi. Beliau Nabi Muhammad menjawab, wahai Jibril, tentang urusan orang-orang yang membaca la ilaha illallah. Jadi Nabi ini sedih mikirnya umatnya tentang orang-orang yang membaca kalimat la ilaha illallah. Nanti Jibril mendikasi akhiru kalami la ilah dakhalal jannah. Akhiripun dibuktekake kalian malaikat Jibril. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngejak dumateng malaikat Jibril, diajak ngejak dumateng Nabi Muhammad. Ngejak teng pundi? Dijak digawa mabur tekan kuburan Bani Salamah. Jeroke kuburan Bani Salamah. Bani Salamah. Bani Salamah. nang kuburan. Apa sing terjadi? Kok Nabi Muhammad diajak teng kuburan Bani Salamah? Nabi Muhammad risau, pripun umat kula sing baca kalimat la ilaha illallah kepengin bukti dheweke kuwi ora nang akhirat tok nang donyane. Sak sampunipun dumugi kuburan Bani Salamah, malaikat Jibril nek ngene iki apa jenenge? Ngepak-pakan apa jenenge apa Asman? Oh, jawabannya apa? Suwiwi dinenek-nenekke. Ngeplek ke suwiwi. Sing sebelah tangan. Jibril ngucap ngeten, bangkitlah dengan izin Allah. Cara Jawane. Bangkitlah hai ahli kubur dengan izin Allah. Maka bangkitlah seseorang yang berwajah putih metu ke kuburan sambil membaca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Selajengipun Jibril mengepak-pakkan sayapipun suwiwi sing sebelah kiri mau kanan. Bangkitlah dengan izin Allah. Mula terus bangkitlah seseorang berwajah hitam, matanya biru sambil berkata, betapa celaka, betapa menyesal, dan betapa jelek nasibku. Kemudian Jibril berkata, begitulah mereka nanti dibangkitkan pada hari kiamat sesuai dengan keadaan mereka sewaktu mati. Ngono penting sekali ngaji. Untuk kalimat tauhid la ilaha makaten ingkang kita aturaken kula yakin al-maghfurlah basarkun dalam kubur, dalam suasana yang gembira, padang jembar alam kuburipun. Ngerti nak para santri-santri ini yang datang dari jauh ngangsu kaweruh ilmu makrifat, ilmu rasa selama di sini. Ngerti?
Pak Kasman, Pak Sobri, sesepuh tak sebut mau sekodi tekonan ini. Dengan kerawipun panjenengan sami adalah doa yang luar biasa. Allahumma akhiripun menjenengan mendapat keberkahan saka mujadah jenengan tekonan kene awit awal tekan akhir khusyuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Mekaten ingkang kita aturaken wonten kekliten nyuwun pangapunten ingkang kathah wabillahi taufik wal hidayah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati ajmain. Allahumma kama anta ahlu sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama wa ahlu. Nas'aluka Allahumma bihaqqihi an tughribuna fi lujjatil bahril wahdah hatta la nara wala nasma'a wala najida wala nukhissa wala nataharraka wala naskuna ila biha wa tarzuquna tamama maghfiratika ya Allah wa tamama ni'matika ya Allah wa tamama ma'rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adadama akhata bi ilmuka wa ahsahu kitabuka bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin lahu wa lanal fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 1,5 jam cukup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para lenggah kakung mewah putri ingkang sabar indrono luhuri budi genep jangkep datang kuno menggah laksitaning adicara hol suwargi simbah dumerisanipun ingkang kaping kalih warsa sampun paripurna. Parandine kula ingkang nderekaken lampahing tata adicara punika wiwit purwa madya ngantos wasana kathah kekiranganipun wiwit pangrakiting basa tuwin parama sastra tuwin kirang ngendheping wicara kula nglenggono nyuwun lumuturing sih samudra pangaksama. Minangka pepeting atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.